Wonge kan kabeh njaluke sehat to, Mbok, enggak pengen loro. Tapi jenis keteko lorone enggak enak sing ngerti ya, Mbok, De. Dadine kan sampean kok berobatnya gratis, Mbok. Sampean yo enggak ngrepotne sapa-sapa. Sing wedok ora masak karo sing lanang dipateni. Ya Allah, tenan? Ya Allah, Mas Rizky, aku tuh sebenarnya bukan nggak mau masak, Mas. Lesu deh, lesu. Sejuk janan. Mbak enak tai, Mbak. Jadi wong gondoli. Lah iya. Bahasane nangisan. Ngantuk omong jam 4 ora. Ya jangan ini kita kan itu ceritanya. Lah kuwi lho melek lho. Lho turun neh. Bene, Mbak. Bene turu. Sampeyan lah iya to malah mbok jarak nangis wis. Mau nggurai manuk terus ngarep lah titik. Jarene jam 10 kan ngejak iki. Wow. Wis dijak Indra mak. Napa manuk kok? Dintakne parine. Ya kang liwat. Mesakne lho Mbak pitike manuke ora oleh pakan. Aku ya luwe nang akeh harapane. Lah sing Lah cilik lah uwake. Lah dek ketika lho ora panen ta haji tahapus. Beh, Enggak, dintak manuk beh. terus dintakne kaya. Ora lho, Duta, Tito, Clara mau ngidul rono iki nendi? Manjing nama. Mak. Manjing ngono lho manjing. Ngendi birek. Alah kepo iki. Kang. Masak apa, Mak? Heeh. Jadi dalam kerja ya. Isik, Mbak. Lawang kak nutup lawange apa wis semua arepe ditutup. Wo, dimarekne pisan. Langsung ditutup maksudnya. Dicepat langsung ditutup. Oleh ya nutup lawang. Endi? Ngarep ya? Pak Kadi pendahar. Pak Kadi kalih napa? Kates. Lawe napa? Berakhir. Mbak Yanti ngeteri apa? Tahu. Lah kok mboten kalih tahu ten apa? Oh, kalih tahu ya kalih jangan kates. Enak ya Mbak, isu istri jangan garek sarapan ya Mbak. Golek sarapan mam apa kan garek masak dhewe. Sing penting isu wis enek sing tinggi sarapan. Ini Mbak Rono nek lawange nang kulon iki kene mubeng. Mak, jarene lek lawang enek kulon lek kene mlebu mubeng no. Lawange nang ndi? Bangga ngalawang yo ngarep. Lho, wis tau nang omahku. Kok Urung. Mak, sampean arepe ndelok percil Pak Kadi kok ninggal kono arepe klothok wonge. Ben ilang tinggal Wek balik. lawan rojo lho lek percil lek ora mangkat dhisik apa iso. Karung yo. Percil ki Engko dikekne ngarep ae diweki kursi ya, Mak. Purun Pak Kadi didugane mriko engko terus dicepak-cepakne panganan sandinge. lek nang kursi wis disuguhi nang kono. Masa? Lek wonge apa kok? Hah? Yo isi no. Enggak terus. Delok nang ringin beranjang jagoan ngono apik janan. Yo percil? Heeh. Nyapa? Lakone kae. Apa kae jenenge? Lakone apa to lali? Entet. Timun benek-benek kuwi lho. Heeh. Apik janan. Lah pangga ora oleh njen karo Rusiahan. Aku Tito Rusiah. Ya wong lanang-lanang tidak oka mau angkat dhewe. Oh, apik. Sesuk. Apik janan ki apik. Dan Jan sampai nutup bar. Lah harusnya tak jangan balik.
balik linggo kursi. Aku yo ngerti lek wong delok ya darani wong repot. Terus Lek kono kalih melok to. Ane Mekah. diweki sego ora? Kita tak kon mangan jajan ra gelem ya. Isine berarti waras. Nah lek juga jajan. Terus nganggo klambi mangga kuwale. Mak gawe klambi jarene panggah kewalek lho, Mak. Iki lho jahitane nang kene iki lho. Niku mboten kewalek Pak Kadi niku tren sakniki. Iki lah munukokne kae lali ya. Ora duwe. Ya duwe. Ya duwe. Ora ndek dhuwit, lha duwite teng pundi? Capung iki. Kok Kuwi kok ora tani to duble dasane ra njajak salah no yu. Aja Mak, do mirung katek kok ngantuk iki. Pak Paela ning jero omah dhewe lho, guys. Bene ya, Mbak ya. Jane aku kudu metu. Apa diseret ning jaba, Mbak? Kuat wong papat Yo dieret-eret dikekne kali ku etan kono lho, Mbak. wonge pengene nyemplung kalian ya. Masa? Oh, kayak ngene. Ngene iki aku sir nyemplung nang kali tapi enek sing numpakne arko ngono. Heeh. Lah nek wong lanang mak aku ya wegah ra iso aku njunjung ya. Heeh. Terus Ora iso temen. Wana siram ning kene garpu kungkum manis sanes ngono. Oh, Ngono lah omong. seger. Heeh. Terus yo kuwi ra nek sing njunjung ra usah kono ae sik aku ngono. Teh ora betah lho. Yo kudu dibetahne aku. Iya tenis. Ngono kuwi ra iso. Pak Kadi jenenge temu ndi? salah sing jadi kapangi Alah. Wit, ading dading dak. Nyapa kok dibuka iki sapa sih ning jero? Oh, Pak Kadi. Lah Pak Lan endi Pak Lan, Pak Kadi? Teng kamar? Neng kamar. Diingi kayak dipel to, Mbak pisan, Mbak. Apa? Diingi dipel. Dilo dipal. Tapi pampasnya belum ganti. Sampean nggak iso? Ra iso demang. Tapi lek gantinono lek mbok kira olah ya mbok kan tunggal yo. Ibu sekandung lah ya tunggal kandung to, Mbok. Lek Cece olah ra, Mbok? Jadi Iki ganteni oleh. oleh. Tunggal. Suci Bapak. Ora tunggal mbok. Tunggal wi. Tunggal enggak? Mbok tunggal bapak. Oh, asli tunggal enggak? Loro ya dirah bapake uduk. Alhamdulillah ya aku tadi kan dapat telepon dari kantor desa toh nganu BPJS kan pada di nonaktifnya toh Mbak wis nggak aktif kabeh toh iki BPJS aku mau entuk telepon kabeh wis Aktif. nggak aktif kabeh Apa toh? Mbak enak pembaruan sistem apa-apa lho Mbak terus aku dikon CC rock Nganu apa? aku dikon ngirimne KTP-ne Pak Kadi Cece sama Mbak Gira arep diajukan ke mbek pihak kantor desa ya muga-muga lah ya Mbak dadi niki lek semisal wonge kan kabeh njaluke sehat to Mbak nggak pengen loro tapi jenis keteko lorone nggak enak sing ngerti ya Mbak De dadi ini kan sampean kok berobatnya gratis Mbak sampean juga nggak ngerepotne sapa-sapa ya nggak ngerepotne tunggal pisan lek BPJS lah kecuali lek bayar sampean kok lek pamane berobat pandingane mumet ya nggak duit ya Mbak. Ya Mas ya sampean ki nganu Mbak apa durung duwe anak ki alhamdulillah nganu anak BPJS. Tapi larang toh nganu investasi. Loh, Mbak, gratis no sing nek Pak Kadi Cece Mbak Kira iki sing pengajuan iki kok kantor desa gratis Mbak. Nganu Mulai ya. 35. jarene kelas 3 wae. 35, saiki 35. Nek biyen selawe ya. Selawe munda. Kok ganti apa ra sida? Operasi. Sakit apa Mbak?
Urung paling. Kan mbok wong operasi nggak iso langsung mbok kudu apa wis jenenge ngono kae. Kudu antri tunggu. Tapi makku kan alhamdulillah mbok langsung mbok. Kayak gratis ya mbok. Nek bayar paling tak 5 juta paling makku kae. Sak kontrol-kontrole. Lah ya sakmu. Abel entek pirang juta Abel? Apa bayare operasi kok 4,5. Mbok 4,5 lho ya kan rong kontrole to mbok. Kontrole ning pindho. Lorone me padha ya karo Mbok Pin ya. Ini sak obate 5. Lah ya, tapi alhamdulillah Mbok Pin gratis mbok kae enggak bayar. Lah ram Urung duwe daripada ngenteni suwi ya Mbak, wong gek bocah semono ae. sambat ale ngerti sambat. Nah iya. Risih ngono lho paling ning mripat iki. Wis dibatne entek 2.000 ngulang. Beh. Jarene dokter ya lek dibati ya mari, tapi lek ra dioperasi ora iso mari. Dadi ini ya panggah jalan satu-satunya dioperasi. Ning mae Jaina ning pindho ya kan. Pantai obate wis enak. Beh. Ya langsung operasi. Apa? Apa? Roke. Ditutup. Sopo? Sopo? Udan? Iya. Ayo jak ning mriki. Masalah sapa? Mbak jak nek aku ya. Ora usah ngomong. Apa wis pitung sasi, Mbak? Cek rosasi. Masa sik rong sasi Mbak kira? Pokok apa nek Mbak kira mbiyen pas anak sik cilik gampang ngemiki anak ya, Mbak ya. Heeh to Mbak pendili to? Heeh. Ki anak seneng ya Mbak diwencet lho, Mbak. Lah orang susune Diwencet. berdapet. Kayak sampean pas ora adus kok ya, Mbak ya. Oh, selembang kok bunga. Ya, Mbak ya. Ora usah bunga-bunga dimiki Mbak kira iki anak. Apa? Jane nyapa to, Mbak? Jo. Ora ndang dikene susu. Heeh. Bocah nesu. Bocah ngene anak. Pedes mataku, guys. Kami tetep tak jeboli dhewe. Terus enggak rapi toh, enggak sing kira-kira enggak kata terus dijeboli ritae kata tapi ki sik panas. Gatel celkit-celkit. Heh? Cedek mata. Wes lho, Mbak. Pikae sing bolong nomere cedek. Masa kena angin ya? Pori-porine bolong. Amel semono tapi Amel nuakal lho ya, Mbak. amal nuwaka ibu deh. Nuakal. Amen lara. Nek sing mburi ki jelirit ngono lho. Jarene nek nang ati-ati Kok ini toh? Oh, jarene nakal ngono kuwi. Ki amen lara ini rumah sakit to ya. Amal nek kene biyen ki jelirit ya awakmu ora ngerti. Yo ngerti no. Tapi aku kadang nih mah lara ya. Gak amen nganu neng Aminah janan Mbak. Soalnya kan bapak bakul kuwi to guys, bakul gula. Terus sekalian bakul obat gula, mambu obat gula paru-paru nih kena wes. Mari ngono, bakul amel mari nek bakul obat gula karo bakul gulane leren stop. Ya Mbak ya. Stop. Terus grajine. Saiki graduate pakai ngembang-ngembang. Oh, Mbak, wis ana sing nyukupi ya, Mbak. Iya, piye? Oh, dicukupi. Dicukupi sapa, Mbak? Ya sing penting pokoke Pokoke pagah liyak ngono ae. Mbok yo ning baon barang kok ya. Maksudku kan enek panenan to. ya ora ngoyan men. Endi lak kulon nganu pengkol apa ngendi ngono lho. Heeh. Nganu mandem kene nggen HP. Nyapa? Lah sing wedok ora masak karo sing lanang dipateni. Ya Allah tenan. Ya Allah, Mas Rizky, aku tuh sebenarnya bukan nggak mau masak, Mas. Sak bojone pateni. Tapi nganu Mas, aku malah wedi lho Mbak aja cerita sing enggak ning ngarepe bojoku ya, Mbak. Soalnya nganu Mas Rizky aku sebenarnya bukan nggak pengen masaknya sampean tapi aku wedi sampean ki Ora masak. ngerasa nggak enak mangan pangananku. Piye, Mbak? Ora anu pean. Ketoke lek menurutku ya apa balik ke mbaon ku wesel terus ning omah rene apa-apa ngono ya Mbak.
Semremet. Tapi yo enggak memungkiri, tapi juga tidak membenarkan mateni wong ki yo dosa ya, Mbak. Lah wong wedok ki ya bingung to. Ya lek wong wedok nabine kan duit. Nabine duit. Nah, kok lek duwite mek iki. Nah, kok lek duwite mek iki. Janganan iki. Ya, nggon iki. Heeh. Nah, terus lek ora dadi terus engko piye ora ya wong gak sama-sama ngono lho. Ya. Wong wedok ki lek duwite mek iki. Heeh. Nek paling yo ayane titik ngono. Beh. Wes. Keri. Gelek mateni mereka kakak. Mbak penak sampean mbok kira wis ora usah bingung masakne. Wong lanang yo, Mbak. Enak dimasak renek yo meneng ae yo, Mbak. Es gurih ora dipangan. Gurih ora dipangan bareng ya, Mbok kira. Enek lawuh dipangan bareng renek ya meneng ae. Ora tau nesu, ora tau ngoyo piye-piye ya, Mbak. Bersyukur ya, Mbak. Cece sembarang ya doyan nek. Pak Kadi ya doyan. Lah iya, sembarang enek sing kena dipangan ya dipangan. Lek ora enek ya meneng ae ya, Mbak. Mene piye? Kuwi ngerti nganu Mbak Gila kuwi iki jawane. Beh. Wedok nyeng-nyengi loro. Dijak apa piye, Mbak? Dijak balik apa piye? Lek ora yo. Lek ora oleh ayo kita pulang. Besek kosek ta lho, guys. Bulan apa nang omah ya apa? Lah iya oleh to? Oleh kok. Oleh. Bocah mimike apa to, Mbak? Lah terus. Jaret cuma susu kan aturan. Lah wingi kala terus lek tak gawe nangis. Pendile sapa tak wene? Beh. Asli mek pendel tok, asima. 5 dina iki lho. Kok ngono, Mbak? Jaruk ganti belum dipokne. Dan ganti ya saya oke. Kaya iki ngelak Mbok Dek. Nyala tak nek Oh, ngelak. Ngelak. Ngejak balik tangane jengklak-jengklak. Mik nasi Mbok Dek kok gantene. Iya to, Mbak. Ora balik ya rumah enggak balik. Cek ngendangi Pak Paira ndak ya. ngendangi Pak Pailan nang kono ora ngerti mlebu kok. Udan. Arep jalan, Mbak. Mbok ndang, Mbok. Jare kon ngemik dilut. Kon ngemikne dilut. Heh, Ayo golek jamur. Golek jamur. Enak. Kono Tegalan. udan Mbak dihapusi. Panas kok udan. Renek. Cece mlayu, Cece mlayu, Cece mlayu. Ayo. Cece mlayu, Mbak. Ora melok, ora. Lesu deh, lesu. Senep jari ini wetenge. Kok renek jamur ya? Oi! Guys, minggah aku. Hah? Nandi? Kayak Cece ngisingnya neng kidul. Mbak Endra arep ngising neng lor. Mbak Endra digepokne sente. Mbak, dipokne sente digepok-gepokne neng kene.
sente. Jipuk sente. Dikepok-kepokne nang kene lho, Mbak. Wes seger, guys. Wah, segere. Enek godhong anu enggak? Mbak. Genjer. Wes banyune seger kok. Guys, Cece kan nang kidul kali ya. Kita enggak. Nah, kayak Cece di sana, lah Mbak Indra di sini. Pol segere kayak rosi ayo enek watu-watune kaya nang desa ngono. Seger. Cece rong mari ya lek ngising. Nyawangi rene lho Mbak Dek. Dek mengingat dhewe melu. Wong ngising aja ditunggu lho, didelok pisan. Apa ya? Sejuk janan. Mbak enek tai, Mbak. Kuwi